Allah itu sangat ridho. Ada orang makan satu asupan, kemudian dia muji Allah. Loh, orang tidak punya Alphard itu tidak mati, tidak punya tanah ribuan hektar itu tidak mati. Tapi kalau nggak makan sesuap nasi, mati. Penting mana? Penting makan. Tapi gara-gara kamu tamak, untuk syukur nunggu punya Alphard, untuk syukur nunggu punya tanah banyak. Anda ini bodoh. Mau syukur saja syaratnya kok banyak. ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Masa iya tidur yang ngorok semua turunnya secara jelas kok jadi ومن آياته? Tanyakan ahli medis, sistem tubuh kita kalau nggak tidur tuh kayak apa rusaknya. Dan toat pas-pasan ini satu-satunya solusi ya turu. Bengi ngempet kepengen delok dangdut, delok dugem. Bareng turu jebule esuk wis bar, alhamdulillah. Cara melek iman kamu seberapa? Tarikan-tarikan maksiat, posisi kamu terjaga, bisa kalah kan? Tapi kalau tidur sukses kan ترك المعاصي nya. Nah, karena tidur itu sukses menghilangkan maksiat, disebut ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Sampai Imam Ghazali ngendikan di makalah itu, sehingga nanti ibadahnya umat ini di akhir zaman النوم, ibadah terbaiknya itu tidur. Nah, sehingga ya itu tadi, sudut pandang. Makanya saya sering cerita dulu, kalau Said Abdul Al Haddad itu tanya, "Cung, kowe ngaji sopo?" "Ngaji si A." "Kiaimu tau nangis?" "Ndak." "Ojo ngaji, kiaimu ati atos, kiai kok ora iso nangis." Tapi kalau Abul Hasan Asy-Syadzili kebalikan, "Cung, kowe ngaji sopo?" "Ngaji si A." "Kiaimu tau guyu nak ngaji?" "Mboten nate." "Ora usah ngaji wong, wong ora iso syukur." Jadi nah, itu yang akhirnya menjadi keseimbangan خوفا وطمعا. Ada khauf, ada apa? رجاء. Sehingga karena sudut pandang itu nggak bisa dihilangkan, saya ulangi, nggak bisa dihilangkan. Ini yang sering diceritakan kisah itu, kakaknya ini. Dulu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, Imam Syafi'i itu lama sekali beliau jadi ulama top yang suka fakir, dianggap fakir itu aman, ngeringankan hisab. Nggak, jenengan fakir yang dihisab malaikat apanya kan? Kan nggak bisa ngisab jenengan, apa saja tidak punya. Punyanya problem. Nah, setelah ngaji sama Imam Malik, Imam Syafi'i tanya, "Yang ilmunya setingkat jenengan siapa?" Kata Imam Malik, "Sebetulnya Abu Hanifah, tapi orangnya sudah meninggal. Tapi ada muridnya, namanya Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Kamu ke sana." Dari Madinah ke Irak, dulu tempatnya di Baghdad. Setelah di Irak, Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani itu kalau ngitung uang tuh di meja. Emasnya tuh banyak. Uangnya banyak, dihitung di meja. Malah kaget. "Saya ini gething kiai kedunyan, ini ketemu kiai kedunyan." Ya karena Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani itu wali, kamu tanya, "Kamu heran ya ada kiai kaya?" "Iya." "Ya sudah, kekayaan ini kasihkan orang fasik, biar dipakai demenan, dipakai mabuk, dipakai ini." Terus, "Ya jangan, kalau kena orang fasik bahaya, jenengan saja." Semenjak itu Imam Syafi'i mulai rodok seneng duit. Jadi ada ceritanya, kok diangen-angen, nah terus keterusan umatnya kayak gini-gini itu. Jadi ini cerita, cerita nopo? Ijtihad apa? Cerita nopo? Ijtihad. Sama pangkat juga sama. Gue seneng nak wong soleh-soleh tidak ikut ngurus negara ini. Mau dikemanakan negara ini? Tapi ada yang berpikir, gue seneng nak wong soleh terkontaminasi. Ya sudah, monggo. Sing ora payu jabat, nggih berpikir zuhud. Sing payu yo berpikir politik. Yang penting semuanya itu berdasar ilmu. Yang penting itu semuanya berdasar apa? Ilmu. Karena ilmu ini basis yang paling diridani Allah Subhanahu wa taala. Masyhur itu di Ihya sering diceritakan Imam Ghazali, "أنا عالم أحب كل عالم." Kata Allah, "Saya ini alim dan sangat mencintai orang alim." Karena orang alim ini yang tahu perspektif. Orang yang enggak, yang ngiranya, saya ulang lagi, yang ngiranya itu enggak ilmiah. Di depan orang alim itu sangat-sangat apa? Ilmiah. Yaitu tadi, misalnya ada ayat ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Masa iya tidur yang ngorok semua turunnya secara jelas kok jadi ومن آياته? Tanyakan ahli medis, sistem tubuh kita kalau nggak tidur tuh kayak apa rusaknya. Dan toat pas-pasan ini satu-satunya solusi ya turu. Bengi ngempet kepengen delok dangdut, delok dugem. Bareng turu jebule esuk wis bar, alhamdulillah. Cara melek iman kamu seberapa? Tarikan-tarikan maksiat, posisi kamu terjaga, bisa kalah kan? Tapi kalau tidur sukses kan ترك المعاصي nya. Nah, karena tidur itu sukses menghilangkan maksiat, disebut ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Sampai Imam Ghazali ngendikan di makalah itu, sehingga nanti ibadahnya umat ini di akhir zaman النوم, ibadah terbaiknya itu tidur. Nah, niku mulane maksud kula ngeten lho. Sampeyan anut jalur wong alim, dia turu ya ibadah, thenguk-thenguk ya ibadah, jagongan nggih ibadah, gojol-gojolkan ambek kanca nggih napa? Ibadah. Karena ini semuanya قل بفضل الله برحمته فبذلك napa? فليفرحوا. Tapi kalau kamu tidak punya basis ilmu, adanya suudzon. Kiai kok jagongan guyon sewengi, kiai opo? Kiai kok turu sewengi ku kiai? Karena basisnya ada ilmu. Padahal jelas ketika Rasulullah bikin urutan kebaikan, pertama Nabi ngendikan kamu menolong orang. Jika tidak bisa, terakhir Nabi ngendikan تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك. Tadi beliau juga cerita di nasihat Mbah Mun, إذا لم تحسن فلا تسئ. Kalau tidak bisa berbuat baik, setidaknya kamu tidak berbuat jelek sama orang lain. Dan potongan ini paling gampang apa? Tidur, kan? Wis sampean nak turu wis ra zina, ra maling, ra ngrasani wong, wis ولا تسئ. Nah, dengan konstruksi usul fikih seperti itu, kamu tahu kualitas ayat ومن آياته منامكم بالليل والنهار. Ya sama, ternyata makan itu yang menjaga nyawa. Ternyata makan itu yang menjadikan syukur. Kalau kamu nggak percaya, puasa. Sama nak poso gedang goreng mewah. Gedang goreng mewah. Air satu teguk itu mewah. Makanya kalau lama dulu ada santri kepengen mangan enak. "Ya, saya ingin mangan enak gini-gini, caranya gimana?" Itu rumusnya ada sate, ada mie ayam. إدامه الجوع. Kalau kamu ingin enak, lauknya itu lapar. Ya kalau kita kalau puasa itu semuanya kan enak. Nah, itu lagi-lagi basisnya itu ilmu. Nah, sekarang banyak orang yang sudah tidak peduli dengan ilmu. Kayak ijazah dilakoni kan. Jadi kayak wiridan لا إله إلا الله itu sebetulnya harus dibarengi dengan ilmu. Ini yang terakhir supaya nggak lama-lama. لا إله إلا الله itu basisnya ilmu. Surga yang begitu mewah itu dibikin juga bagi yang melafadzkan لا إله إلا الله. Neraka yang begitu ekstrim, sampai kalau benda dijatuhkan dari atas ke neraka, itu sampai bawah nunggu 70 tahun. Bisa kamu bayangkan kalau kamu di dalam naiknya susah itu. Ini dijatuhkan ke neraka itu sampai bawah nunggu berapa? 70 tahun. Loh, neraka sebegitu ekstrim itu dibikin untuk yang menolak لا إله. Berarti kalimat ini kalimat spesial. Kalimat yang neraka dibikin ya atas nama itu yang menolak, surga dibikin juga atas nama itu yang menerima. Itu satu saktinya لا إله إلا الله. Sakti kedua, orang kafir 70 tahun ngelafatkan لا إله sekali langsung dihukumi mukmin. يغفر لهم ما قد سلف. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Orang yang melafatkan لا إله إلا الله محمد رسول الله itu dosa 70 tahun kafir itu hilang semua. Tapi gara-gara ada ilmu terus diumumkan tahlil dening Kiai Haji Niam, mesti sing guri, wah, suwi mesti. Padahal kalau kamu tahu ilmunya tadi, ini kalimat yang luar biasa. Kalimat yang bisa melebur dosa. Bahkan dalam madzhab Syadziliyah itu unik. Kalau kamu wiridan لا إله إلا الله itu jangan istighfar dulu, istighfarnya belakangan. Alasannya Abul Hasan Asy-Syadzili itu فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك أي لهذه الكلمة. Orang kafir 70 tahun, dia istighfar 100 kali nggak akan dimaafkan Allah. Tapi ngelafatkan لا إله إلا الله langsung dimaafkan. Jadi orang bisa dimaafkan tuh barokahnya لا إله إلا الله. Jadi, ya kan? Jadi orang kafir 70 tahun, wirid istighfar 100 kali atau 1000 kali, dimaafkan enggak? Enggak kan? Tapi kalau membaca لا إله إلا الله dimaafkan. Jadi istighfar tuh ngefek positif itu kalau dibarengi لا إله إلا الله. Makanya واستغفر لذنبك أي بهذه الكلمة cara Abul Hasan. Kamu boleh istighfar berdasar هذه الكلمة, berdasar لا إله إلا الله. Tapi terus kemudian ya thoriqoh itu banyak, itu urusan rasa. Justru karena لا إله إلا الله kalimat thayyibah harus disucikan dulu. Caranya istighfar dulu. Lah itu ya itu urusan monggo lah. Tapi apapun itu basisnya harus napa? Ilmu. Basisnya harus ilmu. Jangan malah sentimen. Wong di kuburan wiridan لا إله dihukumi kafir. Nah, itu kan aneh. Wong kalimat ini yang kafir saja menjadi muslim, sekarang yang muslim menjadi kafir. Tuh faham kok seaneh itu kan. Ya karena basisnya ada ilmu tadi. Coba kalau basisnya ilmu. Itu kan aneh betul. هذه الكلمة كلمة صار بها الكافر مسلما. فكيف صار المسلم بذلك كافرا. Ini kalimat yang kafir saja menjadi muslim. Masa dengan kalimat yang sama yang muslim menjadi aneh enggak? Aneh. Jadi kalau suwon pokoknya basis ilmu harus sekuat-kuat. Ya caranya gini, nagih kiai kon sregep mulang, ojo politik terus ngoten. Tapi politik ya bagian dari ilmu, wis ora iso diterangno. Terus katanya niku ahlul ilmi dihormati, tapi nyatanya dipeksa. Terus memang banyak paradok ya, paradok dalam ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih itu ilmu yang menjadikan orang itu bisa berpikir. Gitu. Kalau tak cerita tentang pertama tentang Ki Akil sing المعروف بأهل النحو. Nahwu riyen di era dulu itu dadekno tiyang dadi wali. Sampai disebut حتى نحت قلوبهم لنحوه فمن عظيم شأنه لم تحوه. Terus orang-orang baik niku ketika wusul teng Pangeran nyebut Allah لا إله إلا الله mboten saged. Sagete namung nyebut domir sa'an niku hu hu hu. Akhirnya kathah thoriqoh sing ha hu ha hu niku gara-gara ahli nahwu niku. Nah, disebut فأشربت معنى ضمير الشان. Jadi ngelafatkan لا إله إلا الله tidak bisa, tapi hu bisa. Mergi Kiai Jawa niku tukang ngakali, terus hukum niku diakali. Sakjane teke hadis niku من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Tapi ada kekhawatiran pas لا إله mati. Lah لا إله mati rak radi kaya ateis. Ora ana Pangeran maujud mati. Sampeyan kan gak iso janjian mbek Izrail. Kan mboten saged WA-an, mboten saged kong kali kong. Nah, daripada لا إله niku resiko karena takut mati pas لا إله dereng إلا الله, terus Kiai Jawa mulai nalkin ngangge Allah, Allah, Allah. Tapi Allah, Allah sarasan itu tidak mewakili لا إله إلا الله. Akhirnya diambil domir sa'an فاعلم أنه لا إله إلا الله. Niku asal usulnya. Cuma kebetulan thoriqoh kita tidak jalur itu, tidak jalur yang lewat domir nopo sa'an. Tapi sing penting tadi dawuhe Kiai Mustafa, sing penting kita tahu secara ilmu. Terus nomor kali cerita uzlah wow. Kalau memang benar-benar uzlah. Terus kalau ini diundang acara-acara publik kemarin di Habib Jindan gitu, hanya di halaqoh ilmiah. Kemarin terakhir beliau ngerayu ini dari مرة واحدة. Ini saya pegang. Dan itu dicatat di Loh Mahfud. Dan ciri utama kiai itu tidak membatalkan perjanjian. Jenengan dawuh مرة واحدة pas niku. Ben gelem. Ben gelem. Terus ngeten, kula cerita sithik tentang ilmu sing sering kula utarakan. Di antara kitab yang dipakai guru-guru kita, sing dilanggengi Mbah Mun Maus, kitab Ihya. Kula dari sekian cerita Ihya yang paling kula kenang niku bahwa ternyata Allah itu andaikan boleh dibahasakan niku cara berpikir tuh dalam bahasa tafsir disebut tanazul. Tanazul niku wong ben kaya orang kebanyakan. Saya ulang lagi, supaya orang tuh kayak orang nopo? Kebanyakan. Ada dua ahli neraka yang dipanggil, yang satu ditakoi, "Cung, ning neraka piye rasane?" "شر مكان, mboten enak, Gusti." Terus mbek Pangeran diken balik, "Ya wis kono, Cung, mlayu balik nang ning neraka." Niku tiange lari, lari kencang, sekencang-kencangnya. Semangatnya seneng ambek kon balik ning neraka. Ditakoki mbek Pangeran, "Lho Cung, kon mara neraka kok seneng?" "Kula niku pun kapok, Gusti. Kula niku nyesal ketika di dunia nak jenengan utus niku lelat-lelet. Niki kula tobat dengan bukti diken jenengan teng neraka kula mlayu." Lha niku Pangeran akhirnya haru, wong kok semangate mlebu neraka kaya ngono. Mergo diperintah Pangeran. Ya dados niki ijazah jenengan akan mlebu neraka jenengan sing semangat nggih. Karena zaman ning donya sering diperintah Allah mboten napa? Semangat. Nah niku kemungkinannya dibarno, kemungkinannya dipanggil. Lah tiyang niku terus dipanggil mbek Allah. "Ya wis, kaya wong apik, tak kongkon nurut tenan, semangat tenan, terus diken mlebu swarga." Nah, ini ijazah pertama nggih. Dinakan mlebu neraka sing napa? Semangat. Sing kedua niku dipanggil niku plengakan lelat lelet. Kados kula diutus Gus Mus niki nelpon. Nelpon kula mboten purun, akhirnya ning Biha jare matur Gus Subab. Turuti ya, aku diamuk Biha jare Bapak. Dados niki melibatkan sekian pihak untuk memaksa saya datang ke mriki. Aduh, repot wong kempek ini. Repot nyen repot. Mugi-mugi di sepuro ngoten. Yang kedua niku diken mlebu neraka malih ku lelat-lelet, ndelok Pangeran mboten semangat. Ditakoki mbek Pangeran. Kenapa kamu tidak semangat? Saya itu tidak pernah ngira jenengan yang baik sudah masukkan saya ke surga, kemudian jenengan nyuruh lagi saya ke neraka. Saya tidak pernah mengira engkau itu seperti itu. Terus Allah nggih, أنا عند ظن عبدي بي. Ya ora apa-apa, swarga ya swarga. Ini dua ijazah untuk sampean supaya bisa masuk nopo? Swarga. Terus kita tidak pernah tahu nopo Gustofa ngundang kula nyenengno wong akeh ganjaran, nopo meksa wong alim dosa, mboten ngerti kula carane. Karena dalam ilmu usul fikih, kembali ke usul fikih, kula nu gadah khazanah kathah tentang debate Pangeran kalian Nabi ini. Kathah, mboten satu dua contoh di beberapa kitab tafsir. Suatu saat, kula sering cerita niki, suatu saat Khalilur Rahman Ibrahim itu kedatangan Izrail. Kamu mau apa? Mau matikan jenengan? Kata Nabi Ibrahim, هل رأيت الخليل يميت خليله. Mosok aku kekasih Pangeran dipateni, mosok orang yang dicintai membunuh yang dicintai. Orang yang mencintai seseorang kemudian membunuh yang dicintai. Tidak ada itu. Akhirnya Izrail matur teng Pangeran. Cara politiknya ngeten, wow sing cara lagi seneng ngendikan politik. Wani kiai lengser jare beliau. Ono. Nak kula niku ahli tauhid wis pancen qodho qodare ngoten ngoten mawon, dadi mboten berpikir ruwet-ruwet. Terus Izrail kan mboten biasa logika, kayak kan malaikat itu SOP kan, mboten biasa logika. Akhirnya matur Pangeran, kata Ibrahim, masa kekasih bunuh yang dikasih, masa yang mencintai bunuh yang dicintai. Tapi Ibrahim baru sadar ngadepi Pangeran gitu, lebih pinter. Terus kan ketika Allah, فقل له, katakan ke Ibrahim, هل رأيت الخليل يكره أن يلقى خليله. Mosok jare seneng aku kok ketemu aku ra wani. Jare seneng kok ra wani ketemu. Lah niki sampean nak kepengin mati monggo ngangge ilmu sing niki. Wong jare seneng Pangeran kok ra wani ketemu Pangeran. Jeneng, seneng seneng ketemu. Ibrahim seneng terus akhir. Yo mati saiki ora apa-apa, mati saiki. Terus kedua, niki cerita karena ini pondok ilmu. Orang harus biasa pakai logika usul fikih. Politik juga gitu. Nak kiai politik rawan kena syubhat. Tapi nak wong soleh ora oleh politik, kowe rido dipimpin wong fasek-fasek kabeh. Ya, mboten ngerti, mbok sing bener di pokoke ngoten. Yes, itu memang logika usul napa? Fikih. Logika usul napa? Fikih. Ketika Nabi Adam badhe didamel, niku materinya saking bumi. Pertama sing diutus Jibril. Jibril ambekan قبضة من الأرض, segenggam bumi. Saya mau bikin Adam, materinya dari bumi. Setelah datang ke bumi mau ngambil, استعاذت بالله. Maksudnya استعاذت بالله, أعوذ بالله منك, saya berlindung Allah dari kamu. أن تشينني. Kula ngarepe Gustofa dari ahli nahwu, dados kula niki tak goleki tenan pancen شانه mun muta'addi بنفسه. Mungkin nak dibuli ku أن تشينني panjang tadi cerita. Saya tidak ingin bagian dari saya diambil, kok aku bolong. Iku coro coro bumi itu sudah masalah. Terus akhirnya Jibril kembali, ya Allah, dia berlindung kepada Engkau, maka saya lindungi. Allah membenarkan Jibril, Mikail juga sama. Tapi ketika Izrail, ini Izrail itu masalah memang. Ketika disuruh ngambil bumi, buminya استعاذت بالله, tetap diambil. أعوذ بالله منك أن تشينني. Saya berlindung Allah supaya kamu tidak melukai saya, menciderai saya dengan mengambil bagian dari saya. Kata Izrail, وأعوذ بالله ألا أنفذ أمره. Saya juga أعوذ بالله diperintah Allah kok tidak kasil. Kudu kasil. Lah saya tidak tahu yang benar ijtihadnya Jibril apa ijtihadnya Izrail. Terus memang sudut pandang. Makanya dulu ketika banyak pondok putri itu, kiai-kiai kuno dulu itu menentang. Alasannya nggih, nak bojone jelas khawatir kiai ini kecobaan itu jelas. Tapi banyak kiai itu nggih khawatir tenan. Kecoba fitnatin nisa. Tapi ketika logikanya dibalik, apa kamu ridho para perempuan-perempuan muslimat itu tidak dapat pendidikan apa? Agama. Hanya karena orang soleh tidak punya nyali, tidak punya peduli mengajar. Tapi kita saged diwalik. Ustadz-ustadz sing imane pas-pasan iku kowe ridho nak kecoba. Sampean milih mana? Ridho kecoba apa ridho bodoh? Nah, logika-logika usul fikih ini yang kemudian dipakai Wali Songo. Dipakai Wali Songo kemudian membiarkan sekian tradisi yang insya Allah itu salah sebetulnya. Tapi tidak sebanding dengan asmane Allah Subhanahu wa Taala. Misalnya begini. Gini, iki dirungokno mawon. Sampeyan ra paham mboten napa-napa. Sampeyan nak ra paham wis anggap ae tawaduk. Sepantese wong awam ya ora paham. Nak paham dadi kiai. Dados nggih biasa mawon, sampeyan nak ora paham aja tersiksa. Umpamanya jenengan mboten kiai kok kon paham. Nak sampean pinter kados kula mestine ora ngrungokno, semangatnya hasud. Dados rivalitas mergo. Nah, cara Mbah Mun nak cerita ngoten, dhisik ke zaman bodoh iku angger kiai mbok cucuk. Bareng padha kiai niku koyok saingan. Niku pun sunatullah, ndak bisa dihindari, niku pun sunatullah. Terus kembali lagi ya. Logika-logika usul fikih niku dipakai oleh Wali Songo. Ngeten, ada cerita ini, rungokno nonton. Itu sudah saya cek di beberapa riwayat, termasuk di Musnad Imam Ahmad. Ada orang, ini bukti teorinya Wali Songo itu benar. Wonten tiyang gadah kesalahan. Niku dokumen ini, dokumen kesalahan niku maddul basor, sepanjang mata melihat. Wes ngoten jumlahnya 99 box. Kayak apa banyaknya? Per box maddul basor, sepanjang mata nopo melihat. Ketika dia ditanya Allah, Allah itu kalau tanya demokratis. Adzalamatka katabati. Jangan-jangan malaikat saya sentimen. Kalau kamu jelek ditulis, kalau baik enggak. Enggak, Gusti. Afalaka udzrun. Jangan-jangan kamu saat salah itu punya alasan. Enggak, Gusti, ya memang salah. Tapi kata Allah, sudah, kamu tenang saja, kamu punya ini. Itu hanya satu box. Ya kira-kira kayak tempat jam tangan ini. Enggak, kamu punya ini, cukup ini. Terus malaikat tanya, Ya Allah, apa artinya, apa ngefek itu kalau ditimbang tuh, yang kejelekan sebanyak itu dengan satu box jam?" Orang ini juga bilang, "Gusti, sudah tidak usah ditimbang, nggak ngefek, itu pasti kalah." Tapi setelah ditimbang, menang yang satu box kecil tadi. Karena di situ ada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi malaikat diancam sama Allah, "Kamu berani tidak mempertimbangkan nama saya? Apapun banyaknya box itu dosa, dosa itu tidak saya. Kalau ini la ilaha illallah itu nama saya. Kamu berani tidak mempertimbangkan nama saya?" "Ya tidak berani, Gusti," ya harus dimenangkan. Nah, itu. Semalane kok pengajian ini ya ono ikhtilatur rijal wan nisa, tapi baru kayak ngaji di sepuro. Ya aja muni halal, tapi ya aja muni terus gak ono faedahe. Sepuro. Di sepuro insyaallah. Karena kalau nuruti harus steril halal itu kayaknya ndak bisa. Terus di situ ditutup fala yatsqulu ma'asmillahi ta'ala syai'un. Dibanding asmane Allah Ta'ala sesuatu itu ndak ada nilainya. Pasti menang Allah Ta'ala. Sehingga banyak ulama ngendikan kowe nak bar dosa, bar salah maca iki-iki. Dan kalau Anda dosa misalnya catatannya satu box, terus di bawah ada astagfirullah, malaikat ditanya sama Allah, "Kamu berani tidak mempertimbangkan nama saya disebut di situ?" Nah, saya ini ribuan orang yang ngundang, saya berani mengabaikan. Bareng ana wong ngaku mbah, ya mbah tenan wae. Ya terus ngoten. Kowe wani gak mempertimbangkan Gustofa sing mantune Mbah Maimun? Ya. Semoga cara pandang malaikat nanti seperti itu. Tapi nanti kalau malaikat cara pandang, "Mbah kok tukang maksa putu." Ya, itu. Nah, itu mbah model opo? Nah, saya ini sudah ngalah satu kali. Berikutnya logika kedua yang insya Allah terbangun di kalangan malaikat. Yaitu mbah ora oleh maksa napa? Putu. Ning dinggon mbah yang baik putune dolanan di barno. Ini ora. Putu lagi asik-asik dolan. "Rene, rene." Kon nyapu. Nah, itu udah jenis mbah yang baik. Nah, ini pentingnya ngaji. Kalau nate ditanya sama seorang dosen, "Gus, masa iya Quran yang katanya mutu semutu-mutunya, kemudian ada ayat كلوا واشربوا? Mosok urusan mangan, nggak usah disuruh orang juga makan. Terus kualitasnya كلوا واشربوا itu di mana?" Terus kalau jawab, "Terus corokan yang penting wopo, rapat, rapat utawa seminar? Nggak ada rapat, nggak ada seminar itu kamu nggak mati, tapi kalau nggak makan itu mati. Penting mana?" Ya penting makan. Lah iya, jadi orang itu lupa kalau sesuatu yang seserius itu karena menjaga nyawa, yaitu makan. Terus karena makan tuh hal yang murah dianggap biasa, itu bahaya. Sehingga sebetulnya yang kita bisa jadi wali lewat hal-hal keseharian, tidak bisa jadi wali karena tadi. Saya punya hadis, ini mudah sekali untuk Anda jadi wali. Bahkan di atas wali lah. إن الله تعالى ليرضى عن العبد. Pakai إن, masih pakai lam taukid. إن الله ليرضى عن العبد أن يأكل الأكلة فيحمده عليها. أو يشرب الشربة فيحمده عليها. Allah itu sangat ridho ada orang makan satu asupan kemudian dia muji Allah. Lo, orang tidak punya Alphard tuh tidak mati, tidak punya tanah ribuan hektar itu tidak mati. Tapi kalau nggak makan sesuap nasi, mati. Penting mana? Penting makan. Tapi gara-gara kamu tamak, untuk syukur nunggu punya Alphard, untuk syukur nunggu punya tanah banyak. Anda ini bodoh. Mau syukur saja syaratnya kok banyak. Jadi sebetulnya kalau kita mau jadi wali itu cukup setiap makan itu kamu syukur. فيحمده عليها. أو يشرب الشربة فيحمده عليها. Makanya wali-wali dulu kalau didik raja, raja yang sedang berkuasa itu ditanya, "Kamu raja besar, punya pengaruh besar. Andaikan kamu di padang pasir, dan kemudian Anda tidak mendapatkan air sama sekali. Apakah kamu menggantikan kerajaan kamu demi beli satu seteguk air?" "Iya, akan saya beli karena saya kalau tidak minum mati." لا تفرح بملك لا يساوي جرعة ماء. Kamu jangan bangga dengan sistem kekuasaan yang tidak senilai dengan seteguk air. Orang nggak jadi raja itu nggak mati, tapi kalau nggak minum mati. Terus akhirnya dosen itu tahu, "Wah, berarti كلوا واشربوا itu luar biasa, Gus." Ya, sangat luar biasa. Makan dan minum itu luar biasa. Makanya terus ada kiai mertamu mangan. Kalau tadi baru datang kon mangan. Di sini ya ada mangan. Ya anggap aja itu proses jadi wali ngoten mawon. Jadi segampang itu jadi wali. Nah, kemudian gara-gara torekoh terus jadi wali ku repot, kon maca 10.000 wiridan kon opo. Kesuwen, kesuwen ini cara-cara kesuwen. Karena ini partai gak torekoh tadi. Dulu abahnya Mbah Maimun, Mbah Zubair, itu kalau disuruh wiridan lama-lama itu nggak mau. "Sing penting diridani Pangeran, mau kok akeh-akeh." Nah, itu partainya partai ahlul ilmi. Ya, partainya partai ahlul apa? Ilmi. Nah, kemudian karena saya ini nekuni tafsir ya, itu saya kepengen ya, menggerakkan supaya ilmu Quran itu menarik. Caranya apa? Cari sisi ekstrimnya. Kalau bolak-balik, kenapa sih orang nggak janggal? Nggak janggal itu udah iskal. Quran itu kan kalamullah. Salah lagi, Quran itu kalamullah. Masa iya Allah yang Tuhan kemudian ngendikan إياك نعبد وإياك نستعين. Kepadamu aku menyembah. Masa Allah ngendikan gitu pada kekasihnya Nabi Muhammad? Padahal Allah itu al-ma'bud, bukan abid. Allah yang disembah, bukan yang menyembah. Semua ahli tafsir, saya bukan bilang sebagian, semua ahli tafsir pasti ngendikan begini. ويقدر قبل قوله تعالى إياك نعبد قولوا. Sebelum إياك نعبد itu ada kata yang disimpan, yaitu قولوا. Jadi إياك نعبد itu betul ngendikannya Allah, cuma sudah dikasihkan Jibril kepada umatnya Rasulullah. Jadi Jibril bilang gini ke Rasulullah Muhammad, "Muhammad, قل إياك نعبد." Kemudian Nabi juga bilang ke umatnya, قولوا إياك نعبد. Jadi ini kalamullah yang sudah milik kita. Nah, berhubung milik kita, kita sah mengatakan إياك نعبد. Karena kalau tidak janggal, masa iya Allah berdoa اهدنا الصراط المستقيم, tunjukkan kami jalan yang benar. Lah, kalau اهدنا الصراط المستقيم kalamullah, berarti kan Allah yang berdoa. Nah, sehingga semua tafsir bilang sama. ويقدر قبل قوله اهدنا الصراط المستقيم قولوا. Nah, terus ada mufasir lain bilang jangan mulai إياك نعبد ya semuanya, mulai bismillah. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم. Masa iya Allah sendiri yang bilang بسم الله الرحمن الرحيم? Nah, dengan tafsir seperti ini terus kita akhirnya lagi-lagi kembali ke usul fikih, kembali ke balaghah, kembali ke nahwu. Kalau ndak, ya Anda akan menafsiri Quran pakai logika Anda sendiri. Sampai ada mungkirus sunnah. Pokoknya sing penting kembali ke Quran. Orang roh Quran itu kayak apa? Saya kemarin ngaji di Sedan, di daerah saya bilang, Sayyidina Umar itu Islam sebelum minta hidayat. Khalid bin Walid ya Islam, sebelumnya ya tidak minta hidayat. Lah, itu kan janggal. Padahal katanya Quran itu هدى للمتقين, petunjuk bagi mereka yang takwa. Padahal tidak ada سبق التقوى untuk Umar. Umar tidak pernah takwa, tapi nyatanya Islam. Bahkan dia masuk ke rumahnya Zaid bin Arqam itu mau bunuh Nabi, mau nyari Nabi, bukan mau Islam. Tapi ketika dengar iparnya membaca طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى, kemudian dia masuk Islam. Lah, lalu gimana tentang هدى للمتقين, petunjuk bagi mereka yang takwa? Banyak ulama yang mengatakan للمتقين itu balaghahnya للاكتفاء، أي للمتقين وغيرهم. Jadi Quran itu petunjuk bagi yang takwa dan yang tidak takwa. Dan itu di bahasa Arab sah. Di bahasa Arab sah. Misalnya gini ya, kalau sampean punya ponakan dolan, "Cung, cung, nang mangan." Ya maksudnya ya mangan mbek ngombe, mangan tok sereten mati kan. Itu kan satu paket. سرابيل تقيكم الحر أي والبرد, pakaian yang melindungi dari panas. Di situ nggak disebut والبرد, tapi artinya juga والبرد. Karena kalau tidak diartikan للاكتفاء, nanti Quran itu memberi petunjuk bagi yang sudah mutakin. Corong nguyahi segoro, wong wis takwa kok. Nah, ini kita butuh ahli tafsir yang al-usuli. Karena itu yang menjadikan Quran punya kualitas lagi. Saya ulang lagi, punya kualitas lagi. Kalau ndak, Quran tuh kayak biasa-biasa saja, kayak tadi كلوا واشربوا kayak dan seterusnya dan seterusnya. Jadi kalau suwun barokahnya hormat sama orang alim kados Kiai Akil, Kiai Siraj dan tenaga keluarga mriki. Orang menghidupkan logika ilmu lagi. Jadi kalau seneng lah nak dialem Gus Mus ahli ilmu, boten krono niat fakir, boten. Biar sampean ngerti lah kalau ngadepi ahlul ilmi itu pun boten level. Ahlul ilmi itu kalau punya logika itu tidak bisa dibantah. Saya beri contoh, sekian contoh yang nyata yang diajarkan Rasulullah SAW. Nabi itu pernah mau dipermalukan orang karena Nabi ngendikan لا عدوى ولا طيرة, tidak ada penyakit menular. Terus ada orang iseng, kok onta yang kena kudisen itu dijejerkan yang waras ikut kena kudisen. Terus orang ini tanya, "Ya Rasulullah, ini tadi sehat, tapi kena onta yang kudisen ikut kudisen." Nabi tanya lagi, "فمن أعدى الأول, yang kudisen pertama ketularan siapa?" "Wah, itu dari Allah ya, maksud saya seperti itu." Terus kalau suwun lah ngaji usul fikih yang serius karena itu menjadikan kita bermartabat. Kulo niku sering lepas jenazah tonggo-tonggo kulo, nggih penggaweane delok TV, nak bengi nggih ngelamun, ngayal sugih, kadang yo ngapalo tikus sing liwat dhuwure, saking ora ana penggawean ya. Tapi kulo nak lepas jenazah, ini orang baik. Sampai bojone protes, "HP opo lho, Gus, angger bengi iku mau ngelamun, ngitung tikus liwat, ngitung apa itu?" Terus kula matur, "Ngitungnya aja ngono, ngitungnya ترك المعاصي. Wong ning omah itu artinya tidak dugem, tidak melakoni maksiat." Itulah yang menjadikan usul fikih itu ilmu yang sangat terhormat. Coba kalau Anda jadi pakar usul fikih kayak saya, mengkaji betul usul fikih. Orang tidur semalaman jangan bahasakan ترك التهجد، وترك الوتر، وترك قيام الليل. Tapi bahasakan ترك الزنا، وترك الغيبة، وترك كذا وكذا من المعاصي. Keren betul. Keren. Kalau kamu udah ahli usul fikih, maka kiai kok amen turu. Kiai kok guyon suwengi. Lho, kiai guyon suwengi itu melawan. Kiai itu ustaz juga manusia. Karena bengi ku ya kepengen nonton. Tapi kan boten pantes. Akhirnya korbannya santri ini dijak guyon gak jelas. Lah, apel ning rondo ya ora pantes. Ngelawan nafsu itu berat, carane ya dilalek-lalekno guyon iku. Lah, muga-muga malaikat kabeh ahli usul fikih, nganggep ngono iku perlawanan terhadap keinginan apa maksiat. Malaikat ngaji ora. Makanya itu disebut di kitab usul fikih Tanggubul Usul itu إذ ما من مباح إلا ويتحقق به ترك حرام ما فيلزم من السكون ترك القتل ومن السكوت ترك الغيبة. Tidak ada sesuatu yang mubah kecuali saat Anda lakukan, saat itu juga Anda meninggalkan keharaman. Maka sebetulnya mubah ini punya nilai yang luar biasa, yaitu tarkul haram atau tarkul ma'asi. Jadi sawangane sampean nang omah kukar kukur, mlebu metu, kukar kukur meneh, mlebu metu, bar iku turu angop, ngorok. Nah, semoga malaikat ini al usuli sehingga ngitung itu hadza tarokal ma'asiya kullaha. Hebat, hebat. Ini orang yang ninggal napa? Maksiat. Tapi nak malaikat itu jenis rada ekstrim. Alumni kempek, sewengi ra tahajud, ora witir, ku alumni opo? Mulane kula niku ngaji usul fikih terus supaya diperdengarkan ke malaikat. Supaya teorinya pakai usul napa? Fikih. Jadi kalau melihat kita melakukan mubah niku dihitung tarkul napa? Ma'as. Jadi ada terus orang-orang kafir itu cara berpikir aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza lasyai'un ujab. Muhammad ya tentu mereka masih jangkar. Muhammad, problem kita ini banyak. Kalau Tuhannya satu tidak cukup. Ada problem kredit macet, ada problem macam-macam kan, utang piutang macam-macam. Kalau Tuhannya satu tidak cukup. Kita butuh Tuhan banyak karena problem kita banyak. Lalu Nabi mengajarkan mereka apa logika yang dibangun? Kalau kamu jadi buruh, kemudian majikan kamu banyak, semuanya merintahkan kamu, kamu bingung nggak? Ya bingung. Tuhan kamu itu majikan kamu, kalau banyak-banyak perintah semua, kamu yang bingung. Ya sudah mat, Tuhannya satu saja. Itu disebut wa apa daraba wa rasulan daraba wa masalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirrajul. Nah, sekarang itu kita-kita ini mulai kehilangan fatonahnya Rasulullah SAW. Nabi dulu itu kalau nerangkan ilmu, itu logikanya gampang sekali. Logika yang dibangun tuh gampang sekali. Ada orang cerita, "Ya Rasulullah, saya ini ada sekian anak saya, yang paling saya cintai satu. Apa saya boleh melebihkan yang paling saya sayangi dalam pemberian?" Nabi jawabannya itu tidak langsung jangan, enggak. "Apakah kamu berharap bahwa mereka semuanya baik ke kamu?" "Iya, semuanya saya ingin baik ke saya." "Ya kalau gitu jangan." Kan tidak fair kita mengunggulkan yang satu, melebihkan yang satu, sementara kita berharap semuanya baik. "Itu tidak fair," kata Nabi. Jadi dulu Nabi itu terus ini yang cerita fikih. Dulu Ahlul Madinah itu mangga itu masih pentil sudah dijual. Pentil dijual harganya 2 juta. Masa iya pentil harganya 2 juta? Karena dengan asumsi sudah jadi mangga. Tapi ketika Nabi datang di Medina dan penduduk Medina itu abkhasun nasi kailan, orang paling buruk dalam pertimbangan dalam jual beli. Nabi cara ngendikan itu unik. Aro'aitum lau annallaha yamna'us tsamra fabima yastahillu ahadukum mala akhi. Kalau pentil ini ternyata kena angin terus kemudian tidak jadi buah, lalu kamu nerima uang 2 juta itu atas nama apa? Atas nama beli pelem, nyatanya belum jadi mangga. Mosok kalau pentil seharga 2 juta. Semenjak itu terus Ahlul Madinah sadar kalau jual buah itu nunggu ba'da buduwi sholahiyah, setelah samroh ini berbentuk. Tapi Nabi tetap ngendikannya pakai logika. Nah, sekarang banyak kiai yang sithik-sithik neraka neraka. Sebenarnya Nabi itu ngajari logika. Ada pemuda, dia itu hiperseks. Mau masuk Islam tapi tetap boleh bebas. "Saya ini ingin Islam, tapi jangan larang seks bebas." Wah, itu sahabat semuanya melarang ketemu Nabi karena ini ngawur betul. Masa pamit Islam kok. Tapi setelah gaduh, Nabi tanya, "Kenapa gaduh?" "Ada pemuda mau masuk Islam tapi yasta'zinu fi zina. Dia minta izin supaya tetap boleh zina." Kata Nabi, "Suruh ke saya ke sini." Setelah datang di depan Rasulullah, logika yang dibangun Nabi itu luar biasa. Atuhibbuhu li bintik. Kamu suka punya anak putri kemudian jadi demenannya orang laki-laki hidung belang? "Ya ndak, saya bunuh orang itu." Andaikan itu ke ibu kamu? "Saya bunuh orang itu." Atuhibbuhu li bintik, atuhibbuhu li ummik, atuhibbuhu li ukhtik, atuhibbuhu li kholatik. Kamu suka punya anak putri yang jadi demenannya orang? "Ya ndak suka, ya Rasulullah." Kamu suka kalau punya ibu didemeni orang banyak? "Ya ndak suka, Nabi." Sampai otaknya itu yastaqbihu zina. Sehingga otaknya itu, wah, zina itu buruk betul. Akhirnya, "Ya Rasulullah, sudah, saya mau masuk Islam tanpa zina-zina." Karena logika yang dibangun Nabi itu luar biasa. Nabi pertama mengingatkan, atuhibbuhu li bintik, atuhibbuhu li ummik, atuhibbuhu li ukhtik, atuhibbuhu li kholatik. Sampai dia ini nggak bisa apa-apa. Sudah, Nabi, sudah." Jadi logika ini yang harus kita waris. Lagi-lagi kembali, yang bisa waris itu ahlul ilm. Sama itu kan kayak diskusinya Nabi Yahya dan Nabi Isa. Nabi Yahya itu suka berkawan orang-orang soleh. Setiap berkunjung di mana itu nyari yang orang-orang soleh. Ditanya, "Kenapa kamu berkawan orang soleh?" Ya, berkawan orang soleh itu asik. Tapi kalau Nabi Isa enggak. Kalau ada desa-desa yang masih hitam, masih merah itu dikunjungi, kemudian dibina. Ditanya sama Nabi Yahya, "لماذا تنزل على شرار الناس? Kok kamu kumpul orang-orang yang kayak gitu?" Jawabnya beliau, "إنما أنا طبيب أداوي المرضى." Di mana-mana nabi itu ya dokter, di mana-mana dokter menyembuhkan yang sakit. Jadi dulu logika kebalikan itu dibangun sehingga dulu ulama khilaf itu اختلاف الأئمة apa? رحمة. Masyhur itu. Saya sering cerita dan itu ada di kitab Hilyatul Auliya. Nabi Yahya itu lebih ceria. Nabi Isa itu agak sering cemberut. Atau kebalikannya, pokoknya yang satu tuh ما لي أراك عابسا. كأنك تقنط من رحمة الله. Kamu kok sering cemberut, seakan-akan rahmat Allah itu terbatas. Wong kok ra iso syukur. Yang satu gojlok, ما لي أراك ضاحكا كأنك تأمن من مكر الله. Kowe kok guya-guyu, kok wis bebas kon neraka wae gitu. Ya, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.